Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung kita tekan omahe Sinok sapa iki sing tebas? Prapti. Iya. Jenenge Prapti. Iya. Heeh. Iki Sinok Prapti iki daerah Bancak ya, Nok ya. Bengi-bengi wis diseruput ora apa-apa. Sing penting wis kasil. Lah iki tekon-tekon karo anake. Sinok jenenge sapa? Iya nih takutnya putri. Undangane? Iya. Iya. Iki omahmu ndi jenenge? Bancak. Nah iki lho, ayah, ibu, reti tuku mobil nek ngene Mbak Nunung kon ndi? Tika. Oh alah, kowe seneng delok apa ora? Nggih. Njaluk manci warnane lemon ngene iki. Oh. Kowe kelas piro? 5. Iki kelas 5. Pelanggane Mbak Nunung konsumen terkecil ya. Ayo sing butuh matu lho ya iki yo monggo. Ora iki guyon iki kecilian. Ben sekolah se. Piye? Suweneng ora ditukok nang niki? Nggih. Sapa sing numbasno? Bapak. Bapak. Kerjane ndi wae Bapak? Sulawesi. Sulawesi golek apa sih, Nak? Golek duit. Nah, pesene Mbak Nunung, Sinok kan wis dituruti ya njaluk mobil. Ya kudune piye rek? Sinau sing bakti karo wong tua ya. Piye ngomong karo Bapak? Ayo. Bapak makasih mohon ditubasi mobil. Terus piye? Semangat kerja Bapak. Semangat kerjane. Nah, bojomu sapa Nak jenenge? Mas Doni. Mas Doni iki lho ya, anakmu iki wah mentale super kuat. Biasanya udah direview ora gelem iki gelem lho piye. Terkecil iki lagi iki pemecah rekor. Mas matur suwun atas kepercayaane, semoga-moga ning kono Mas iki tambah berkah, lancar ya, sukses. Apa sing dikarepno dijabe segawe urip. Ayo ndang mulai nganyari mobil. Tapi nek untuk duit yo ning kono WC, iki apa bodoh. Lur wase ngakeh. Iki Sinok iki yo butuh klambi anyar apa ora? Wah iya arek njaluk klambi anyar ora mobil tok. Njaluk klambi anyar. Anakmu iki sing lanang lucu sapure kalau melak nyoteng. Syuting ya. Ndi mau cilik. Dadah kamu. Dadah kamu. Bapak ya? Bye. Wah iya bye. Anakmu ki lucu. Mas pesenku ngono nek ketake ana wektu selot dolanan Mbak Nunung monggo ayo do jogong bareng. Piye? Sinok wis tak tinggal. Oke. Sapa iki kok sing iso nyupir? Mama. Mama iso nyupir ora? Nah, yo ngene iki biasa tuku kudu urus nyupir kabeh bingung. Kawit tawan nganti iki kurang iso. Mas dina 3 alhamdulillah pelanggare urung iso nyupir. Tapi gampang. Sing penting tuku mesti iso. Lah bagi kanca-kanca sing kepengin mobil ning ngene Mbak Nunung iki iso pembelian cash, kredit, tukar tambah cash tanpa bunga. Nek Sinok mau sapa jenenge? Via. Nggih. Nah, iki cash keras. Tanpa duit. Mbak Nunung ora duit e ning klunding primo. Wis pokoke semangat kanggo kanca-kanca sing kerja ning gone luar Jawa. Ayo TKI senggol piye kabare? Apa ora pengen nyenengno keluargane iki lho. Lemon sing seneng mobil Mbak Nunung kudune cacet selak payu. Bengi wae lho kon ngeterno piye? Selak sesuk poso regane mundak barange ra ono. Nah, sing kepengin bisa langsung WA Mbak Nunung ya. Di 082 225 075658. Wis ngono wae, wong sing ditakoki Sinok ya sakake nek akeh-akeh bingung. Tapi nek ayah kepengin numbasno mobil kuwi suwi no. Nggih. Kuwi sing njaluk. Sing njaluk Sinok malah. Yo Mas Doni semangat jalukane anakmu yo. Ngeri lho ya. Tapi aja jenenge keluarga butuh disayang ya dibahagiakno. Iki terutama kudu numpak ae, Dek. Seneng? Seneng ra? Iya. Salim ah? Saling film. Iya. Mas anakmu super genit ya mau. Tamu aku digebuk. Wis ngono syuting kabeh ya, sak ibune. Bu, pengen tak review ora? Malah mboten malah Mbak Nunung oleh-oleh ning kene apa? Kembang aglonema senenge. Komboke, ekolike. Wis iki mau Mbak Nunung ngejak sak brayate anake. Wis pokoke kanca-kanca sing kepengin langsung teko ning gone showroom. Buka tiap hari dari jam
8 sampai malam. Ngono wae ya, kok disambung. Matur suwun. Oke. Nah, iki Mbak Nunung wis tekan kene, dadi arep pamit kanggone Sina, sapa mas jenenge? Iya. Sina Via, Bancak, Juragan Mas iki. Wis padha dongane pokoke. Semoga diamini kabeh. Lah iki Mbak Nunung kari ndongakno, semoga-moga tambah lancar ya Nak ya, Ayah. Heeh, mbut gawene ya sukses. Apa sing dikarepno dijabe segawe urip. Sing penting siji ya Nak ya, kita doa sama-sama buat Ayah sehat awake. Lah iki gede Sina ndongakno Mbak Nunung. Salaman Nak. Mbak Nunung tak dongake semoga rame, Amin. lancar, Amin. sehat selalu. Oh, matur suwun. Cilik iso ndonga lho piye jere? Piye pek mantu? Guyon lho ya, rasa isin santai. Lah iki Sina wae wis ndonga dadi Mbak Nunung pamit wis bengi, sesuk disambung meneh. Matur suwun buat Mas Doni, keluarganya sambutannya ngeri. Apa jenenge? Ramah tamah pokoknya jenenge wong desa ya ngene iki. Dadi kapan-kapan Mbak Nunung nek ana arah rene tak dolan. Wis ngono wae, matur suwun. Terjual Brio Matic 2023 lemon mabur tanggane dhewe deh. Bancak bos tambang. Matur suwun sangat bengi-bengi dilarisi tanggane dhewe deh. Bos tambang oh ya. Mulane seneng nek seneng mobil nek gone showroom Mbak Nunung dene ndang sacet celak payu mabur tanggane. Brio Matic 2023 bos tambang berkah barokah. Matur suwun sanget.